Halo, assalamualaikum, selamat sore. Jumpa lagi sama saya si Mbok Enawang ya. Oke guys, saya ini adus nih kali bareng-bareng karo simbok-simbok karo anake lho. Ana sing umbah-umbah, Mbak. Iku lho umbah-umbah halo. Iki sing lagi nyemil ya ana. Kae sing ngulake layangan. Sing ngulake layangan ya akeh. Lho. Iku ning ndur kono. Ning kene sore-sore iki suasanane adem. Iki seger. Heh. Orang rame. Ya kan. Neng yo aja lali lho ya. Di like, comment, and subscribe. Tekan lonceng ben ora ketinggalan channel-e ya. Aja lali si Mbok Enawang digoleki ya. Aja lali siji neh. Like and subscribe, like, comment, and subscribe ngene Aan Dimas ya. Iki lagi nyenuk ae iki. Are mangan cripeng. Nunggone anake dolenan. Lho. Iki sing ngombahi ana. Iya iya ngombahi. Sapa Mbak jenenge sing ngombahi? Jenenge Sarijem. Oh, jenenge Sarijem. Lah sing iki jenenge sapa iki? Sarito. Oh, Sarito. Halo. Oh, Melu. Iki sing cilik ale ya Melu, guys. Jarene pengen kenal. Jenenge sapa, Le? Arsa. Oh, Arsa. Apa nih? YouTube yuk. Sore-sore ini ya orang boleh. Kon ngisor kono ki wae. Bocah cilik padu dulenan. Jalali ya guys. Sampai jumpa besok lagi. Assalamualaikum, selamat sore.